iso ngrasake mesti kowe bakal anyem lalike senajan pahit nanging iso dadi candu duga rasa ning atimu yakinke kowe yen aku iki pancen jodohmu. Ono paite karo ono legine padha karo dadi wong sing mbok tresnani ono luwehe karo ono kurange kowe golek sing bagus kuwi wis akeh tunggale golek sing sedya malah angel entuke ibarat paite kopi yen kowe iso ngrasake mesti kowe bakal angel malike senajan pahit nanging iso dadi candu duga rasa ning atimu kowe yakinke kowe yen aku iki pancen jodohmu. Mesti ono legine saeleke uang mesti ono apike ojo nyawang buku kuwi seko sampule ojo ndelok uang amung seko jabone yen kowe seneng aku trimo apa anane rasa nganggo syarat kudu ngono kudu ngene mergo jodoh kuwi wis ono sing nantuke gari dhewe sing wakoke yen kowe golek sing bagus kuwi wis akeh tunggale golek sing sedya malah angel entuke ibarat paite kopi yen kowe iso ngrasake mesti kowe bakal angel balike senajan pahit nanging iso dadi candu duga rasa ning atimu kowe yakinke kowe yen aku iki pancen jodoh